Longgori ping 3 ra konangan. Wah, weh, wah. Panengane jagat. Wah, ora minggat gredhe nang kono. Mangga mati jeneng aku. Aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngreksa aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok. Karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngopo? Lho la iya ning tata kramane ngono. Wis to, kowe meneng. Lho, kok malah ngelukke aku meneng? Kowe iki melu aku Ha iya. Lah kok malah ngelekke aku? Petro, dalem wis to. Kowe iki wigatine apa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ah kula mboten iso swala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba munggah ning kedaton niki keramike wae kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile ora nganggo sandal. Kowe kok ora nganggo sandal to, Gong? Jebol ning dalane. Jebol ning dalan. Oh, pedhot semok. Terpaksa cekeran aku. Besok meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petro dalem sinuwun. Padha kanthi harja sapraptem nira Petro tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petro ndak tampa pangestuku tampanana niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe ana kawan Bagong padha harja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula kunjuk nggih pun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nune nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ana kan Petruk padha raja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nune nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat. Ana kan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya Bagong tampa pangestuku tampanana. Nune nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petro Kanung Bolong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petro tak tampa pangestuku tampanana. Nune nggih sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Wong edan Bagong padha raja sapraptamu. Wong edan Bagong padha raja sapraptamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi nalendra nimbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, mbok ya wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku kuwi nang omah disembah anak bojo Tru. Nang omah dikajeni ro tangga tepare, nang kene dedan-edanke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono nalendra aku meng kawula terus menang edan-edanke kawula ya ora entuk. Wah bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok dedan-edanke. Wah, wangune lara ati tak unekke edan. Lara ati aku ndek perasaane. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong bagus dhewe Bagong padha raja sapraptamu. Cah bagus dhewe Bagong padha raja sapraptamu. Lah iki aku ngunekke edan tadi wangsuli ngunekke bagus tadi wangsuli karepe piye? Wah, Gong. Kowe engko ora tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marahi geger tenan. Terus, aku ki ngilo wis sok semaput lho. Kok dunekke bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu. Wong ngelulu ki ngungkuli wong ngece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ki ya ora rumangsa bagus kok. Kok Prabu sampun, Bagong ngaten ki mawon. Bagong padha raja sapraptamu. Slamet. Lho. Aku ki ratu, iya ndeng lali aku nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala. Ya. Bekti kula kunjuk. Ya. Pangestuku tampanana. Nune nggih, mangkek riku kapan-kapan tak jupuke. Lho, pangestu kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basahe ngene gawe masalah. Bagong iki bribek-bribek terus. Ah iya. Petro padha raja. Wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Ya, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng Bagong padha raja Petro. Nune nggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya.
Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Nun nggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel. Marai cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah rak ngaten ampun dilalekke Panakawan, Den. Iya, Bagong. Petruk Bagong Padararjo, Petruk Bagong Padararjo. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong tak tampa. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ing ngabdipun Petruk Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron kelapa. Apurenta ambok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur nesa paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula punika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk dhewe piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe, nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teka utusan sira sowan ning Praja Ngamarta? Nuwun sewu kula tak sawetawis crita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina brebes luwe metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu, Gareng, kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kula warga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula mentah diparingi ilmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula mentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak, kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti." Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok terus ngendika ngenten iki blegegek ugek sak nun sewu kula tak nirokke suarane bapakne Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa mengko mundhak enten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak apa tegese undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah, tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Umpamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol, tekan kidul melih pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Undhak ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten riku niku. Iya Petruk nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, bapak ngendika ngenten iki. Truk. Aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo mbiyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta iki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamadan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine
Neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah. Neng kono tukar padu merga perkara sing sepele. Wekasan mentala karo sedulure, mentala karo tangga teparone, mentara karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lho kaget. Gareng ya kaget, Bagong ya kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Kaget aku. Ngono. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten bapak wis ndhisiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindhane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem-ayem tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Tru. Kowe tak kongkon Suwana pepunden Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Truk? Kawula ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane. Kawula iki butuh digatekke. Kawula iki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara, nggone bakal gumegah rasane, rumangsa handarbeni negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara, ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten Karang Pradesan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kaliyan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan pangsanipun Sumra Budarma Kusuma menika ingkang sepisan kula dipun utus dening Bapak Semar supados samboyong dhateng jengantika sinuwun sak kadang-kadheyan rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis selak garing cangkemku omong terus ora ana. Dados niki Semir ora ngawur, Semir iki lurahe kene. Semar kuwi melu-melu kowe, Gong. Oh iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir iki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pangareping para kawula mboten namung sak gedhagan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar menika nyatane ya apik, kemajane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten sagun tak ganti. Sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Gong? Mboten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngapa kridane minangka dadi pangareping masyarakat. Padha karo milih kucing dalam karung. Lho. Pun iki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kadempel, supaya luwih iso memajukan pembangunan lahir batin Karang Kadempel. Wonten niku cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangaksama Petruk nun Pandhawa kuwi ora ming aku. Oh nggih. Lah terus
Nanging Werkudara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi, malah sae menika. Werkudara, nggih. Wis midhanget ature Petruk, monggo penemuning Si Adi. Ayo mangkat. Petruk, Nun, yen bapakmu butuh prabeya, aja metu saka bapakmu. Ning jupuka saka Jodipati. Dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu. Wragate saka Jodipati dientekke ora apa-apa. alhamdulillah. Gong proposal 1 masuk. Poin, Gong. Wah, lumayan iki. Petruk, aja ming Jodipati, Maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petruk, yen perlu kasatriyanku digadhekke sik ora apa-apa. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Truk. Omongane bapak aku bendahara ya. Oh. Bareng danane masuk kok njur ndapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arep elek dhewe kono omongane sampeyan dhewe aku ki wong jujur. Oh beda ro gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditik. Ajake iki didapuk bendahara RT ditilepke kok. Gareng kae ya. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Iya Petruk yen to pancen mengkono. Aku bakal budal marang Karang Kadempel Petruk. Yayi, kula nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk, aturipun ingkang Ndrawati dipun kiwakaken. Mongko sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok malah samangke dipun tampi menika aturipun Petruk, lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus Kelima Sada. Mula aku bingung Petruk, ngendi ingkang kudu tak dhisikake? Ndrawati apa Karang Kadempel? Oh. Ngoten to. Iya Petruk. Gong, proposal ra sida masuk, Gong. Ha piye? Sinuwun Ndrawati rawuh. Heeh. Karepe sediane Sinuwun Ndrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinuwun Ndrawati. Terus Sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Truk, ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo unggah-ungguh. Heeh, ora waton ngomong, iki ngomong ning ngarepe Nalendra. Heeh. Nuwun sewu Sinuwun. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu Sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep-arep pisang abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin lairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemumu ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngaten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun prisa kalih Sinuwun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuhing Kaka Prabu Ndrawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki men-men kaya nggon TV lho, Truk. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampeyan percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngeten sinuwun. Iya tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petruk, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sinuwun Mandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Ndrawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Werdewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yayi Prabu Kresna.
Bagong kowe njaluk aprawa Sinom Prabu Ndrawati. Lho, sing kauna-unake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora nguna-unake kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndrawati, wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi-dadi manan kowe. Ditantang kok ming meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang musuh wong lanang, wah. Pakake macan sisan. Kok ngancam kok pakake macan le golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean niku padha-padha menuksane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cerewet. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nei cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngune-uneke kawula kon ngedhukke le dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhukke kowe ora ana trung kedheping netra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane ngayal. Iki wis ngawur. Oh, sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora. Kowe bali. Nun, kowe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Nek ora bareng karo pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, oh. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Nesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, yen ngene kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembah. Nek kowe kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipengpengke ora. Sing dadi ukuran kuwi kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tanggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trimo. Iki nek arepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu.
bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong erek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing guragak apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong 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 pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedhi bal 17. Nek ade sing dunake wae ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam Padang ki bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning jero dadi Bagong. Mulane nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo Simbokku. Wo! Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Duntang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik kong bol-bol ki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang endi papane moneter kadek dayan? Manut metu coba. Lho wis kan biyen tak tokke njaba. Nek tak tokke jero anakku akeh banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi papane moneter kadek dayan? Wah, ora mingket. Ketiban Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong, padha gedene jinun. Ayo, coba Petro. Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petro. Nek pancen wis diset lho. Pun disetel. Kula teng dalan wau pun kangselan kalih si Petro. Tru ngono nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak yo ora baen-baen. Terus kula mandheg kalih Petro kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Tru, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Ngono gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa nggih kalih kula kalih Petro. Iya Bagong nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petro wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakangane Kresna, Petro kakangane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe. Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis men wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya men doyak-oyak mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000 entek-entekan tenan. Kon kula tinggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok. Anak kono wani? Lho. Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki tegese aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrono. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petro, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendini tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki.
Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono iki. Iya. Wani tenan karo aku sing tak wedani apamu? Wah, Bagong kuwi aja edan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Wah, ngapunten jangan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean menawa mawon. Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Aman. Ya semangkean. Lho, iku semangkean apa? nyilih pustaka Jamus Klimasada arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake nang negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok ndadaken bali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan. Aku ki kadigdayanku ping buruk. Pokoke wani ngono kae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, Duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel tak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, Terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati. terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nganggo duripke barang to? Ora. Waduh, cilaka moko aku iki nek ora duripke ora urip. Tenan kuwi yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan. Dadi kula ora duripke. Ora, ya wis rasa perang. Lah, wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jagojek. Karo sapa-sapa tok jagojek. Werkudara bareng tok jagojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nek alun-alun ketemu karo aku. Dheweke njilih rek aku. Rek gas. Tak silihi diaku dheke. Wah, seprene disak. Wong mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, mengrek gas durus. Watu kok kae sesuk antar dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak ndasmu kowe. Ben aku arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Bu. Nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, kula nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati Bagong. Ndarana kula dhewe nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati, iya Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, Karang Tengkraton iku antene minggat maem terus. Aja dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge naminipun menika anu sinten sapa Yu?
Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang iki. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong, sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndoroku ndoroku nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndorono kula Dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu napa? Nek ora tak andani Petra iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah. Nune nggih karang kula niku Petra iki nek wis nesu wonten nika. Iya, Bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya mesti wani. iya. Nggih. Pun nggih. Iya Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih. Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Ini atos-atos. Kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan inggih. Pun wonten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal paselan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke nyemelangi tenan nek Petra niku. Ora jane kowe iki bola-bali arep ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok yo ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, Aku ya ora nggawa. Aku ki nitik kreta mau tekan kene. walah. Ora duwe. Alah ru ngomong iki mau. Edan pelit-pelit banget ya. Pelit banget. Dara Sesuk ning Karang Kadempel tak paringi aja ning kene. waduh semayani. Kesuwen, Bu. Yang enggak 15 ora. Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng ya padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing Pun nggih. iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono dak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom niku lho. Lho, le ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat. BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok dhuwit kok manut. Pun. Ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Iya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Wo. Cahanyar. Kowe ndedhet 200 ora? Lho. Gadah ki lurah. Ana asile. Lho, disuwun ampun. Oh, iki to. Ah pecat kowe, ngerti aku ora? Iki lurah Bagong. Abdi kinasih Ngamarta iki aku. Prabu-prabu kae ratu-ratu kae do manut karo kowe 200 kae aku. Oh nggih. Nyaur Njaluk Kresna. oh inggih ngestaken jam. Kae Werkudara apa memper kae. Ning jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, Kula wonten maring adhawuh, kula nyuwun pamit parengipun. kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petra niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo.
Mang pateni teng mriki ora apa-apa, ning tata basane sing apik. Nah Pandhawa bubar mawut. Sarang tunjang rebut ducung Prabgota mundur merangkang Petra Kantong Bolong. Kowe saya ngias Maranata Mantura Prabu Baladewa. Ngilani Maranata Mantura Prabu Baladewa. Petra ora minggat Grethen Nenggala dadi apa marane? Nek ora mlayu, modar tenan. Sinun Mandura sajake duka tenan karo aku. Petra Kantong Bolong. Ora minggat saka ngarepe Nata Mantura Prabu Baladewa, Grethen Nenggala jeblok wetemu. Waduh. Mong nek muni nesu muni ngasta Nenggala jan. Iya iki. Iki apa iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Waduh, Bagong. Wah, aku kok yo ora kelingane ngejak adikku to ya. Monggo aku lek mlayu bantre ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adohe pupune mlicek. Nek arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena Nenggala. Gong aku ora kelingan nek ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek. Aku kowe ora kelingan nek ngejak aku. Baladewa nesu panurumaning jajaran sukertaning bawana. Aku nyaut topine wong. Langsung tak nggo topinan set. Ana ojek lagi cetek tak plumpati nyengklak ning montor aku jruk. Langsung, Pak. Kae ngetutke wong mlayu kae. Waduh. Banter Pak jebul aku mentor ning Yamaha 75. Wow. Suarane banter ra jamak-jamak mlakune ping 20. Diselip Baladewa nesu. Yamaha 75 iki diselip Prabu Baladewa mlayu. Wah, blasaran luar biasa. Seminggar iki apa iki? Aku disingkirke untung selamat, Truk. Mulai yo, Le. Mulai. Mulai piye? Ndara Baladewa gawa Nenggala iki nek dira mulih malah cilaka. Wes. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang mati kok malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Truk. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Ambok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae, Gong, nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong karo Mbakyu. Oh iya. Melingkir bojoku ya, Gong. Nek nganti aku ora bali 3 dina kon nylameti tekan Nyewu. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kono. Ya. Golekne gaman le, tak nggone nandingi Nenggala. Oke. Bendho apa? Sakarepmu. Bendho ya, Truk. Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe, Truk. Linggis ya? Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa, ya kena ora arep. Ya. Nah, wis. Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu pirang bebarang. Ayo. Amok Sramata Jumerte maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumungah-susungaran ayo. Iki Petra Kantong Bolong. Iki bendhaku legane atiku. Iki tanrani. Wah, Petra wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasa dadak domongke. Wah, edan. Lho iki nggo apa iki? Ayo, iki Kyai Bendro.
iki Nenggala ora urusan iki bendho iki tamake Gunung Jugruk Sekorasat iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan wah wah panengane jalan wah ora minggat grete Nenggala mantap mati jenengan Nggih Semar Badranaya menapa mboten sak mangke wonten tetembungan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan menawi ngantos Kyai Semar mboten narimakaken Petruk sakmenika mapan wonten ing pundi sampun dumugining pejah menapa tasih gesak Yayi samangke wonten margi ing badhe kula aturaken Koko Prabu badhe paring dawuh menapa krana Koko Prabu Mandura ingkang ngendhangaken lan Petruk kanthong bolong mila dinten samangke kula ingkang sagah ngupadi wonten pundi jenengipun Petruk namung kemawon kula nyuwun sumados pustaka Jamus Limasada kaparingna dhateng kula mangke menawi negari Ndarawati sampun kelenggan pustaka Jamus Myang Jimat Limasada menawi pagebluk tumama wonten negari Ndarawati menika sampun padhang tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng Paduka Yayi Aji lan kula ingkang badhe ngupaya wonten pundi jenengipun Petruk Koko Prabu wonten dawuh menapa menika saestu lair trusing batin menawi ngantos Dara mugi tetela kanalindranipun ingkang ngrayi ing neraka ing Ndarawati menawi tela mekaten kula namung kantun nderek menawi sampun lair batos anggen Paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu kula mboten badhe awel pustaka Jamus Limasada badhe kula caosaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu nanging menawi mangke sampun padhang lelampahan negari Ndarawati tumunten kula suwun ngunduraken pustaka Jamus Limasada sinambi ngupaya wonten pundi drungipun Petruk Koko Prabu inggih ngestaken dawuh nanging ngaten tumuli kaparingna lan kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu kula nyuwun pamit gose lha kok dadi aku pinggal ning Ngamarta iki piye Koko Prabu ngendhangkan Petruk, mongko Petruk sak mangke menawi boten pinanggih, Kakang Semar badhe duka. Kula wangsul sekedhap nambani anu petenging negari Ndarawati supados padhang sarana pustaka Jamus Limasada. Oh ngono. Sabanjure menawi sampun ketinggal padhang negari Ndarawati tumunten kula wangsul dhateng negari Ngamarta, ngupaya dhateng Petruk menawi Petruk sampun pinanggih panjenengan kula kanthi kondur. Oh ngono. Inggih, ya. Pendak-pendak pun Kakang Prapta ing negara Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang banget gawe bombong penggali ing wong tuwa. Nanging langgeng bareng pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta malah sajake ora kersa nyawang kelawan pun Kakang iki eneng apa? Yayi Aji wonten menapa? Werkudara eneng apa Dimas kadangipun Kakang Arjuna eneng apa marang gage matura? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Gose to. Kowe aja gawe bingung. Lho, gawe bingung dos pundi? Lho. Iki mau lagi wae sira Yayi mentar saka negara Ngamarta. Malah siadi nalika semono ngampiri kalawan pun Kakang Prapta negara Mandura pun Kakang minangka dadi saksi tama bakal atur ing siadi kene kunjuk marang Yayi Prabu Darmakusuma jare Ndarawati ketaman Pekebuluk. Bisane waluyane Remana Temajati jati Temapulya yen to negara Ndarawati tinumbaran pustaka Jamus Limasada. Nyarengi sowane Petruk dadi geger karo pun Kakang. Pun Kakang ngendhangake Petruk terus siadi mboyong pustaka Jamus Limasada diboyong nang negara Ndarawati jarene nek negara Ndarawati wis padhang siadi bakal goleki Petruk garang karo pun Kakang. Lah kok malah iki tekone nang negara Ndarawati Ngamarta iki piye? Setyaki wonten dawuh. Wis kecandak lelakone. Nggih, perkawis menapa? Iki eneng Surya kembar. Tegesipun yen kowe ora tanggap ora usah dadak wangsulan ngrungokno pangendikane pun Kakang. Lho iki ngestaken dawuh. Nuwun sewu Yayi Aji. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Werkudara sing gedhe pangapuramu aku ora paring dawuh karo adhiku Njodipati. Ning sing tak dawuhi adhiku lanang Madukara Arjuna. Dimas wonten dawuh. Aja tumungkul maragake sawangan pun Kakang. Sawangan. Nanging aja nggunakake netra lair, gunakna permana jati tegese netra batin. Apa to sababipun Kakang percaya kelawan Dimas Janaka merga siadilan pun Kakang kuwi raga loro nyawa siji. Tegese yen pun Kakang kembang siadi sarine, yen pun Kakang kuwi geni siadi urupe, loro-loro ning tunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Arjuna.
Sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada Kresna aku apa dudu? Koko Prabu kediwasan Koko Prabu. Koko Prabu. Mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala. Ingkang wantun dusta pustaka Jamus Kelima Sada ingkang modha rupa kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Werkudara krungu ta dudu caping Kresna nanging ature adimu panengah. Koko Prabu mireng. Menika sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun Janaka. Lho Gusik iki dirembuk iki. Lah kok dadi Janaka ngandhake yen to ingkang gawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu Kresna. Lah iki mau cetha banget sing gawa kuwi wujude Kyai Prabu Kresna. Nanging sanes menika. Lho, duh iki piye? Lah yen ngono aku kapusan iki mau sing tak belani iki mau dudu Kresna sejati. Sanes Koko Prabu. Kula sumanggaken menika perkawis menika katingalipun enteng nanging sejatosipun awrat. Werkudara. Nggih. Dudu caping pun Kakang nang ngature adimu lanang. Pustaka Jamus Lima Sada diparingke dening wujuding Nata Ndrawati nanging dudu pun Kakang panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngridu uriping para Pandhawa. Wah, edan.